Babu doa ila syahadatin wa syara'il Islam. Hadatsana Qutaybah bin Sa'id, hadatsana Lais bin Sa'ad an Uqail an Zuhri qol akhbarani Ubaidullah. Bin Abdillah bin Mas'ud an Abi Hurairah qol lama tufiya semangsane kabundut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustakhlafa lan gendeni sapa Abu Bakar sapa Abu Bakar ba'dahu sakuse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kafara lan kafir utawa nentang sapa man wong kafara kang kafir sapa man minal arabi saking wong arab kala mung kadhawuh ta matur sapa Umar bin Khattab li Abi Bakrin kaifatu qatilun nas kaifa halika ya apa tu qatilu merangi sira annas ing manusa waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umir tu ana qatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qalu ha mung kala mun ngucap sapa annas la ilaha illallah faqad usima minni maluhu wa nafsuhu uta mongko teman-teman den jaga mini sanging sono apa malu dunyane wong wa nafsuhu lan jiwane wong illa bihaqih kecuali klan hake ikilah mal wa hisabu teks hisabe wong ala Allah iku ing atase Allah faqala Abu Bakrin wa wa'idu mi Allah lau qatilana iktine merangi ingsun man ing wong farraqa kang misano sapa man bena salat wa zakat fa inna zakat iku hakul mal iku hake bondo wa wa'idu mi Allah lau mau nauni lamun ngalang-alangi sapa ngakene ingsun iko lan ing wedhus cilik ana sing manani sak tali cilik kan kang ana sapa ngake yu aduna iku nglakoni sapa ngake to ngeke sapa ngake hum iko ila rasulillah la qatal tuhum yektine merangi ingsun ing kabeh alaman ing ngatasé nyegah ikilah iko faqala Umar bin Khattab fa wa mongko demi Allah ma huwa ora ana te sak niku ila an ro itu kecuali ningali ingsun Allah azza wa jal qad syaroha engkang teman-teman buka sapa Abu Bakar sadra Abi buka sapa Allah sadra Abi Bakrin ing dadane Abu Bakar al-qital krana merangi fa araftu mongko mirsani ingsun annahu ana Abu Bakrin wal haqqu sing bener terus niki kula terangno nggih dados resiko nggih resiko dipimpin tiyang ideal niku nak digenti sapa wae iku terus wong rapati cocok dados umpama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digenti Nabi Ibrahim kuwi jek gak ideal mergo Nabi Sayyidul Anbiya digenti Nabi Musa nggih mboten ideal. Padahal Nabi Musa pun kalimuwa. Mergo Nabi iku Sayyidul Awwalin. Tapi mok trimo digenti Abu Bakar. Wong digenti padha nabine wae mboten ideal. Mergo sing digenti niku Sayyidul Anbiya. Mok digenti sinten? Abu Bakar. Dados akhire setelah Abu Bakar mimpin niku kathah sing kafir. Kowe mau bar dipimpin Kanjeng Nabi, trimo dipimpin. Terus wis dunyo wis ngoten. Misale berarti mimpin Mbah Hasyim Asy'ari wis dipimpin Banser kok yo repot. Misale terus ya misale Barwani terus Hamdani yo repot. Terus Mbah Maimun terus Ali Imron. Artinya ngene, yo kowe nak mimpin terus akeh sing berontak yo alhamdulillah wis niru Abu Bakar. Kowe niru Ali Mereso ya niru diberontak ini ku mau. Sebenarnya ke dunia aku orang arah ideal, loh. Wong protes, wong gremeng ya sah sah wae, yang banyak dunia, loh. Tapi harus dikelola, ini ku KPU demi syahadat demi apa? Syahadat. Terus ben sampean ngerti, dunia aku sedunia. Malah nasi ahli hadis wonten sing amati ngeten malah lucu. Nabi ku jarang yang sing zaman. Nabi itu jarang yang sezaman karena logika istihadnya beda. Tuhannya sama yaitu Allah tapi logika istihadnya beda. Nabi mung sak periode ku ya bantah-bantahan. Umpama sak periode kok satu sak. Kalau beri sekian contoh ben iki mbek kiai ora cocok ku ya biasa. Partainya kok beda kok presidennya ya beda. Ya dadi seni. Lah anak padha malah anutan to. Itu. Entu ya itu masuk kulo ki gede Pak Imron podo kan entu buat entu eh dua buat entu eh ganjaran wong utak kamu elel entu eh ganjaran ketika kita istiad itu untuk eh ganjaran yo kalau beri contoh ya istihad itu susah istihad kalau beli ini malah susah istihad misalnya kayak soleh pas-pasan lu apa dia anak tapi orang soleh pas-pasan nak dia anak kok mirip bapak eh beling kayak gue kan memperbanyak uang beling tapi nak orang dia anak pihak-pihak gue gak usah hadat
Bibi ku anak am yang ngekeh-ngekehno wong napa? Islam ya wong akeh. Narana-narana seperti ini yang menjadi pertimbangan. Saiki faktane tiyang Islam teng Arab Saudi itu banyak turunan orang yang dulu nentang Kanjeng Nabi. Dan uniknya itu baru kayak Kanjeng Nabi. Ketika orang-orang kafir masih melawan Rasulullah, niku Nabi donga jika tidak bapaknya Nabi anaknya, jika tidak anaknya cucunya. Jika keluar dari rahim orang-orang kafir ini, gen orang-orang kafir ini atau apalah istilahnya terserah jenengan. Orang-orang yang Islam. Jadi umpama Nabi Nuh iku muka syafah niki tak niati maulid. Jadi maulid gaya bebas. Maksudnya itu yang moco ya rajilah, yang ngurungono ya rajilah. Kalau itu termasuk penentang tiang suaranya apa nak ibu maulid. Mereka akhirnya wong ngiyer-ngiyer terus orang mahami. Jare bapak, nak coro bapak. Adhan itu sunat itu wong suaranya elek, terutama udan subuh. Mereka suaranya persa terus dotangi. Nak suaranya apa kok diuri-uri. Lha itu istihad. Jadi istihad itu hal sing mirip-mirip. Nak suarane elek terus mangkel adzan ya mungkin. Suarane apik tambah turu ya. Mungkin. Sale kula lho ngantuk, subuh ngantuk, sing adzan kang ali tangi. Mergo terus persak cewangpur mangkel lho, suarane elek ku kan mangkel lho. Akhire tangi. Lah iki sing nyebabno tangi mbek nyebabno turu cara hukum sunat di. Ayo sunat sing nyebabno tangi ta nyebabno turu? Iya, sing nyebabno tangi suara elek ta apik? Lah iku istihad. Resikone istihad iku mirip mirip. Pomane wis krungu suarane elek, wonge yo elek. Wong terus mangkel. Baru kae mangkel tangi. Baru kae tangi subuh. Dados wonten ngene iki kisah nyata. Wonten masjid teng Jawa Timur terkenal masjidnya mengundang calon imam masjid yang suaranya merdu. Walhasil hafid-hafid yang kata sing santri kula pamit kula. Gus sing hafid iki kebetulan jenisnya suara merdu. Gus kula angsal dadi imam turu gak oleh haram. Kok saged? Quran iku wis indah, gak usah suara merdu, sementing fase. Kowe nak takok alamat. Takok alamat misalnya, kini Jakarta tersesat takok alamat. Dia main presiden, jadi dia main menteri. Dia butuh suara fasih tak alamat detail. Alamat apa? Nah Quran nguniku suara elek lah, cak apik lah. Sementing detail tu cukup jadi hidayah tang. Sampai ke ajaran anyar Quran jadi hidayah tu nak suara ni apik. Woi, kalau kan jadi wong akeh kan terkenal ngalim. Panitia nu petunjuk sempur, dicopot beliau nu. Akhirnya diganti. Menerima imam yang suaranya apapun. Lho mboten sing wani ngomong ngono iku tok. Rada ora lazim pendapatku. Wis kena takok alamat. Kowe tersesat ning Semarang, takok alamat. Sing penting suarane tak penjelasane. Ayo jawab. Penjelasane. Maksudnya ojo kulinakno, apa-apa iku sempurna. Quran wis sempurna, suarane apik, ganteng, Gus. Sesuai aku tuh lah nak suara anu dia loh sesuai yo api yo Habib Ali Azina Abidin Al Jufri yo repot dunia aku serasa ide jadi sungai ini kis pokok urip mana apa leyo terus ana cerita nih buat ini cerita istihad sampai oleh nentang gue loh ini masalah wilayah istihad gue melok partai sing ada yang fasik ya Allah enak menodak wah. Kaya awal partai sing kiai tok, engko nak tukaran podo kiai. Ya mungkin istihad ngono iku ya. Mungkin. Ana nek critane. Ya bapak nih, kisah nyata. Ana tukang adzan mantan preman. Sing bapak wis setuju wis mantan preman. Mboten masjid elit lho, mboten masjid-masjid jamek, wis masjid-masjid desa lah. Nek masjid jamek kan disorot wong akeh mari geger. Ana masjid, masjid desa. Mantan preman adzan. Jadi bapak setuju. Jadi kiai sitoke ora setuju. Alasane masjid kok diadani wong preman katonan. Nek jare bapak, barokah adzan terus dene isin preman meneh. Wong muadzin kok ngegeng meneh kan ya ora pantes. Wong muadzin kok malak meneh kan ya ora pantes. Terus sing kiai sing larang ngrasa debat astagfirullah berarti istihadku salah. Jadi bapak ya ora mesti salah. Iso wae tetep ya muadzin ya preman.
maksudnya jare bapak wilayah ijtihad itu ora usah mantep nemen wong padha ora jelas. Lha ge milih ketua RT padha sing saiki saleh sing jamin saleh terus sapa? Sing saiki fasik sing jamin fasik terus sapa? Hidayati pangeran setiap. Maksudnya wilayah pilihan-pilihan itu biasa wae menungso ora jelas kan? Sing soleh sebenarnya fasik ya mungkin, sing soleh jadi fasik ya mungkin, konsisten falah ya mungkin, jadi fasik ya. Kau kue seneng bujumu seneng terus tak ramus di. Ayo jawab. Ayo jawab rado atau siapa dijawab? Seneng terus tak ramus di. Ayo jawab. Orang harus ngerekam, tenang ya. Gak jawab ya. Terus. Wafat. Gak iki goroh tadi. Goroh gak? Goroh dari sobo. Goroh kok ya. Cinta sejati, Gus. Lah iku hebate kanjeng Nabi. Ijtihad apa wae iku didengar. Ijtihad apa saja? Jadi termasuk kelebihannya Nabi nak teng usul fikih malah yang dinilai itu cara ijtihad Nabi. Ijtihad apa saja didengar. Ya misalnya ngeten iki contoh sing nyata. Kene iki di Kudus ya. Nak ngulon di Semarang ya. Nah, misalnya Nabi sekarang ngendikan gini. Jong, kamu jangan sholat asar kecuali sampai Semarang. Tanya Nabi ngendikan jam 2 siang, kamu jangan sholat asar kecuali sudah sampai Semarang. Kontingen ini sebelum sampai Semarang, pas Demak itu matahari sudah mau terbenam. Matahari sudah mau terbenam, padahal sampai Demak. Itu kisah nyata. Ya cuma contohnya riyen Bani Quraidah ini tak gawe Indonesia, no? Separuh ini memaksakan sholat di Demak karena waktu sudah mau habis. Yang separuh enggak, kata Nabi harus di Semarang ya. Singkat cerita, yang separuh sholat di Demak berarti ada. Yang separuh sholat di Semarang tapi kodok, tapi sesuai persis perintahnya Nabi. Ketika labur Nabi, Nabi senyum-senyum kodok, semuanya dibenarkan. Karena itu wilayah ijtihad. Artinya ijtihad itu begini, bisa saja yang sholat di Demak ini salah. Salahnya kalau ada hal urgensi di Semarang, kan harus... Bayangkan misalnya Anda dokter yang operasi di ICU. Kan harus kodok sholat ketimbang wirono pasiennya sematek. Paham ya? Atau ternyata tidak ada apa-apa, berarti benar yang sholat di Demak. Itu wilayah ijtihad. Wilayah apa? Nah makanya Nabi dalam ijtihad itu man ijtahada fa asoba falahu ajrun. Nah ijtihad kok benar itu ganjaran loro. Kawin, kawin itu sunat apa enggak? Iso wae malah dosa. Dhisik kene rantar awakmu tok, sik kene rantar wong loro. Wayah ya padha. Iso wae wayah iku sunat. Dulu membahagiakan satu orang, sekarang dua orang. Sekarang tiga orang. Wow, keren. Membahagiakan tiga orang, sekarang empat orang. Keren enggak? Keren. Oke, kalau dari segi membahagiakan, wah oh, Rizky keren, membahagiakan sih. Terus kedua kebanggaan, dice keluarga besar sih bangga keluargane Sri, gede mantu alim alama, saya ke keluargane Inem, saya ke keluargane Sarmo, mereka kabeh bangga di mantu alim, jadi tiga keluarga empat keluarga bangga. Lah iku bedane kowe mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing digarwa yo bangga, mertuane yo bangga, kelane yo bangga, margane yo bangga, kampunge yo bangga. Tapi nak ambuk ayah kue. Ben kue roh, bedanya ben Nabi ben roh. Ben roh sidak-sidik poligami anut Rasulullah. Ben kue roh duduk perkara ini. Engkau sing mirip Nabi terus gak kue. Iki butuhnya roh, tapi rawani. Rawani. Kau sudah rawani. Iya, kita tak balen ini. Yo. Satu istri kamu bahagiakan, kamu banggakan. Mbok slametno donya akhirat itu Nabi lho. Nabi itu kebanggaan istri, kebanggaan keluarga dan dislametno donya akhirat. Sehingga menyelamatkan orang satu baik, dua lebih oh baik lah, lebih baik cocok goblok. Lebih baik tiga empat sangat baik. Saiki kowe. Satu orang menderita. Dan tidak jelas bahagia dunia akhirate dan bibit yang menyengsarakan. Bisa ngentekno donyane mertua. Saiki mertua loro yo entek bisa telu. Beda gak?
beda banget. Maksudnya nak ngiasno iku ya kira-kira ngono. Aja wae poligami ku sunah Rasul, maka pasti sunah ngene lho. Wong sing digarwa Nabi ku bangga. Keluargane yo. Jadi Nabi nate nikah santo klan Banil Mustalik. Siti Juwairiyah napa sinten wae nikah. Niku dulu musuh besar Nabi, ditawan pas perang kalah ditawan. Wong Islam sing kecekel nggih ditawan Banil Mustalik. Bareng pun besanan Nabi digarwa Nabi. Niku ndelok sahabat Azharu Rasulillah iki keluargane Kanjeng dicolo kabeh tawanane. Sing wong sahabat-sahabat sing nyekel tawanane keluarga Bani Juwairiyah iki dicolo. Iki ku besane Kanjeng. Colo. Lah anak kuwi maksudnya gitu. Maksudnya ku yo ngaji ku sing khatam, aja mok sunah Rasul tok ora. Ngaji ku sing Odo jadi wong alim, bisa Nabi imami terus, jadi makmum pisan. Wong diimami Nabi ku bangga, sehingga Nabi imam terus rapopo. Wong diimami Nabi ku bangga. Nak diimami ku he? Wes istiqomah tua waktu digenteni ra gelem. Niru Nabi, lo Nabi ku si makmum Nabi ku bangga. Mbok yo wong ku mikir. Malah nek iki balik ning Abu Bakar, era Abu Bakar sing ra cocok dhek kathah. Wong trimo Abu Bakar. Zaman Sidin Ali sing ra cocok dhek kathah wong trimo Sidin Ali. Yo wis wilayah. Maksudnya nek sing yai ning Kudus yo aja madakno aku kaya Mbah Arwani, sing ning Sarang aja aku kaya Mbah Mun. Wong ra padha kok di. Mane iki dalem kula berkahi cara kowe ra teko apa? Wonge ora pati kecewa ora teko. Kowe ra usah ngene, tapi riyen zaman Mbah Arwani Mbah Mun nak diundang wong teko, beliau-beliau nak rawuh ku barokahi. Sing ditekani ya seneng. Tapi nak ditekani kowe, waduh. Ibu-ibu ngundang kok teko tenan. Jare sing ngundang kuwi ibu-ibu kok. Maksudnya barang nak ra padha aja dipadak. Lha iku hebat Abu Bakar niki tak nyayati Maulid kaya bebas. Kalau ada kitab Sunanun Nasa'i. Sunan Nasa'i ini termasuk Al-Kutubus Sittah. Napa termasuk Al-Kutubus Sittah? Ketika Abu Bakar ditentang banyak orang karena beliau tidak nabi. Itu ada loyalisnya yang tersinggung. Loyalis. Tersinggung sekali. Orang yang menyakiti engkau ya Khalifah Rasulillah karena engkau pengganti Rasulullah akan saya bunuh. Abu Bakar pas itu tersinggung betul, ketika dilawan tersinggung betul loh. Dasar beliau orang Arab kan, keras orang Arab, tersinggung betul. Ketika Abu Bakar tersinggung betul, sampai ikhmar rawat juhus was, mukanya itu kemerahan, marah betul. Terus ada loyalis. Contohnya Jo Hamdani wong bingung dan loyalis ini terus fawawah la uqatilannak. Orang yang musuh engkau akan saya lawan, saya perangi. Terus karena engkau khalifatu Rasulillah, karena engkau pengganti Rasul. Abu Bakar langsung faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Lu apal tadi? Faka'an nama subba ala wajihi ma'un barid. Abu Bakar tuh wajahnya kayak disiram es, langsung lerem. Terus jangan-jangan laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh. Ya saya ulang lagi, menentang orang kemudian yang nentang boleh dibunuh itu hanya untuk Nabi. Tapi kalau untuk saya yang nantang biasa, bodoh menusane, bodoh rana bini, biasa wae loh. Intinya Abu Bakar tuh menghindari betul disetarakan dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa baiknya Abu Bakar? Mungkin kalau nu ngaji Caca Anwar sing ngaji kulo gak ada. Cara rata kau ya tenang. Bibi aku rabah mau. Cara sampean rata cocok kulo kulo ya tenang. Kulo beten bahmun beten warna tenang mawon. Fungsi rugi sampean raku. Aku boleh santri kok sampean gampang. Kowe boleh kiai kok aku kangelan ya. Maksudnya kowe boleh kiai alim terus ikhlas ku kangelan. Kadang kiai pidato ra jelas e 5 juta. Kene ra usah pidato, ra usah panggung, ngajine sahih muslim. Gak godang tapi. Sing ra paham lah gue kitab gak godang. Undang kowe ngaji iki top kok. Ben kowe terhormat cek go sarahe gak kondang. Sarfun Nawawi no. Ning pondok sepuh gak kondang ora gardu no. Ini mboten pondok latihan nih, pondok tenan iki. Entek generasi ini, kelompok generasi kepiro selali. Jadi orang tuh harus tahu diri.
ketika Nabi diganti Abu Bakar, nu saya cocok ya kata. Sampai tiang Ansor dulu saya loyal sama Rasulullah Muhammad sama Nabi. Nak jenengan terima manusia biasa, minna amir wa minkum amir. Yang orang muhajirin silakan menokohkan Anda. Yang kita punya tokoh sendiri, minna amir wa minkum amir. Maksudku lo pas pilihan RT, RW, presiden ini biasa. Maksudnya biasa kan ini ndak akidah. Yang sekarang baik, yang jamin baik terus. Yang sekarang buruk, siapa yang jamin buruk terus? Soalnya cucu berubah jadi wong soleh. Enggak ada yang tahu, dunia ini enggak jelas semua, mulai dulu enggak jelas, sampai nanti ya enggak jelas, tenang aja. Padahal ora jelas ya santai. Justru itu seninya dunia. Senine napa? Dunia. Nak jare bapak anak guyon mbek kula. Keros bapak kiai-kiai seneng silaturahim. Nak wong awam jenenge keluyuran, muga wedi diamuk bojone. Lah anak kiai jenenge silatur. Tapi nanti jahe padha wedi ning omah. Kesimpulane padha wedi ning mulane ono cerita ini kisah nyata ono kiai kancaku mulang ning omah mulang ning dalem cerita kancane bapak antar kiai sing wis pengalaman urip wah hebat kiai iku sampai kapan dinteni sampai kapan tenang lagi hari pokoke saat hari kelima apa glundung-glundung ning omah akhire aja ngaji ning pondok. Lah iki buka rahasia kenapa kiai kok seneng mulang ning pondok, wah masalah. Waya blojo, waya omah ribet kok enak-enakan ngaji. Iki tak buka rahasia kena apa kiai mulane kiai wani mulane dalem ketok. Dalem lho sing jejeran bojone kok. Ana-ana kiai kuat mulane dalem. Sing ana bojone lho maksudnya aja dalem sing ana bojone. Jam blonjo esuk bar subuh. Aja barisa bar subuh. Ana sing wani. Jadi antar kiai ngerti, ono kiai kok wani mulang bar subuh ning dalem. Ketok. Lah kula termasuk wani, berarti ketok. Pokoknya anggere wong wani ngaji bar subuh ning dalem, stabil. Enggak ada penerbangan sana sini. Ketok, no? Ono sing wani. Kepe dendi ngaji ning masjid wae ning dalem. Jajal ke ngaji ning dalem. Nabi ku ahsan hukum li ahli. Dadi wong lanang kudu sabar nyukupi keluargane. Sing ngaji bojomu. Rais. Oh, raimu. Dadi wong lanang aja jelalatan. Jare bojomu raimu. Dadi antar kiai ku ngerti. Ya, dadi wakafaro man kafaro itu normal. Wong bar dipimpin Sayyidul Awalin. Makanya kamu ngamati sahabat ada konflik itu normal. Wong bar dipimpin Mbah Hasyim Asy'ari, dipimpin Mbah Arwani, dipimpin Mbah Mun kan ya normal stabil. Terus dipimpin kiai ngene-ngene iki ya pantes ana pemberontakan sithik-sithik ku ya pantes. Anggap biasa wae napa anggap biasa. Kaya Abu Bakar wakafaro man kafaro. Abu Bakar ya wong hebat tapi masalahnya sing digenteni Sayyidul Awalin wal Akhirin. Ya mesti ada pemberontakan normal. Lha iku hebatnya Abu Bakar niki teng Sunan Nasa'i ketika ada loyalis yang sampai mau membunuh yang menentang Abu Bakar, Abu Bakar langsung reda. Alasane laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Loyalitas nganti sing nentang kafir mau Kanjeng Nabi. Sing nentang kowe iku sunat. Mergo pancen salah tenan. Idem lu pancen salah tenan, sing nentang malah ibadah. Kadang sing nentang kowe iku sunat ta makruh. Kadang sunat. Wong kiai pertama kok ruwi bendera karo. Program pertama ziarah wali songo. Bareng kurang wali kok ziarah wali Bali. Mulai tok Bali. Kurang neh tok NTB. Tok Lombok. Ngono iku terus pertama apik jare kangen wali. Bareng keseringan kok ono selisih. Lho kok tok ono bareng. Bareng keseringan kok ono selisih. Wong terus mikir. Iki kangen wali, tahun hitung-hitungan kan barang barang ono margin, ora margin error, margin. Dong ya, kue suudon yo haram, tapi khusnudon goblok zaman akhirnya. Lah iya, tidak ziarah wali pertama, yo kangen wali, barang keseringan kok ketuaan men sadet terus iki. Barang sosial kok jalin kerjasama mbak bis tertentu, ini ada apa kan? Mesti pertanyaannya kan.
Engkau kan, kalau niku kiai, putune kiai, kalau buyut-buyut kalau kiai, tak cerita cerita lucu-lucu. Ono kiai bangun langgar, golek sumbangan zaman niku 4 juta ya, ya teng daerah kulo, mau 4 juta til zaman niku yo sakeh, langgar nak gak endek 4 juta. Iku mau ditarik ora gelem, gak gelem tak, dia kali. Ziarah Wali Songo misalnya regane 200, tu kan bayar 500, gelem kabe, sing 300 dilebok no langgar. Jadi gus nak ditarik langsung gak gelem. Nak dijak keluyuran selisihku gelem. Akhirnya aku tiap, lha iku terus ditiru, tiap masjid madrasah gawe bangunan, iku yo carane ngono iku. Cuma iki jenis sing apik, gak gue pribadi iki cerita sing jenis sing apik. Sing apik yo akeh. Padahal gue pribadi. Tapi asal usulnya ngono. Lha kula nang kiai kancane iki tidur lapor. Akhirnya yo gampang. Akhirnya terus dadi tren agar bangun langgar tak masjid itu gawe. Wis atur religi. Nak Jawa kurang ado yo wali lombok. Menawa sampean NTT bar kok sampean sementing. Nah iki kelas Mekah ya, wis Mekah do Madinah wala. Top meneh malah. Mekah Madinah nggone Nabi rak Mekah Madinah. Kurang akeh. Gunung magnet. Aku kula nu dijak Taif lumayan ana Abdul bin Abbas sing gunung magnet iku. Wong kok ndelok gunung magnet. Cara wong alim kok aku ndelok apa yo. Sahabat yo ora ono. Taif iki ana Abdul bin Abbas lumayan aja. Bareng travelnya tak takoki. Ini ada apa? Ada magnet, Gus. Lah terus gimana? Ya enggak gimana, Mak. Wes, untungnya kalau wong waras, maksudnya ngerti warahmati wasiat belas ya pun Gusti ini gak kaulane jenengan pun rahmati jenengan narangan tempon. Corok lo kayak puri anis puri. Tapi warahmati wasiat sengene-ngene kaulane jenengan Gusti pun urusane jenengan. Ya jadi kalau suwon masalah sosial itu fanatik. Karena sosial itu paling tidak jelas. Wahsyirin mateni Sayyid Hamzah. Kaya apa mangkel Nabi mbek wahsi malah diparingi iman apa? Ketika iman dekne ngerasa dosa. Sebagaimana saya pernah membunuh orang yang sangat menjengkelkan Nabi terus mateni orang yang paling merugikan Islam. Gini Musailamah napa? Orang mesti kabeh dene. Akhirnya wahsi orang yang hebat malah gila sampean sing go gendera zaman ning mahsyar. Orang mesti kabeh. Wong paling mangkel Nabi jenenge Walid. Musuhi Nabi entek ngamek sini Walid bin Mughirah. Dua anak Khalid kebanggaan di wong Islam. Khalid itu bin. Oh, no wong ketua munafik sini Abdul bin Ubay bin Salul. Dua anak khusuk-khusuk santri dan Nabi kan Abdul bin Ubay. Bingung. Bareng bapaknya mati. Nah, Nabi ngapunten. Kulo suwun nyolati bapak kulo. Bapaknya ketua wong munafik. Anaknya ketua pondok. Mboten sampean pira, urusan sosial iku bulet pun sampean tenang ae. Kayak kowe, kowe biasa bulet ada jagal mek donya bulet tenang ae. Nak cara mbamu nak guyon ngene, kowe nek ketemu wong soleh, amen itikaf ning masjid medhit ora karuan. Ketemu sing ora tau ning masjid lho mana gak karuan. Supir-supir iku kok takok. Lho kowe sering nyumbang masjid padahal kira tau ning masjid. Kersane akram iku lho sing itikaf, kula pun mboten itikaf. Oleh kok ora gak. Urun kramik. Kowe ora tau ning masjid gak menyumbang masjid teh kersane kami kulo Gus iki kita. Ana neh Pak Mukhlis lucu nah iki sanyata. Bapak di kanca teng Tuban iki malah parah meneh. Iki kulo sumbang iki keramik iki tapi nggih soft awal tok. Mergi niki masjid desa. Masjid apa? Desa. Desa. Wong e pedagang, investor. Lah kok keramik awal? Masjid desa bisa sane soft guri ora payu. Sing karuan payu soft awal. Jadi kulo rugi nak keramik kulo jago soft guri. Mesti kanggone pendak Jumatan. Tapi nak soft awal payu terus 5 waktu piye ge jajan ngamale ana perhitungane ana neh iki sing crito bapak koncone neh nah ana masjid lagi pondasi gak gelem bantu tapi nak kap maksud 100% gelem kula nate bantu masjid pondasi 10 tahun ra dadi berarti investasi kula mandek pasti rontok ganjaran ngenteni 10 tahun tapi nampun kap langsung dipakai investasi jalan. Ya kok ono utek ngene iki kok. Wong sugih iki crito wong sugih. Ngamal ono itungane. Ya mun geman koten wong. Ono ngamal. Nakap 100% lah dene. Mergo dikapi langsung masjid.
pondasi kula nate nyumbang masjid teng desa pondasi 10 tahun lebih tadi. Berarti investasi akhirat kula macet. Oh yo ana utek niku yo ana. Wong akeh napa? Wes wes. Yo pinter wong sugih pinter-pinter apa sangkone. Wong larat ora kober pinter, wis mikir utang wis. Asline jenis uteke bodoh tapi wis ora kober pinter. Keteror tanggal yo. Ana wong tukang mek kredit kuwi wis kula ngiti angestam mboten wedi apa wedi tanggal. Ora wedi apa wedi tanggal. Jadi istihad balik malih, uang kudu siap ditentang. Sing penting sing nentang ojo kriminal, ojo pidana. Sing penting sing nentang ojo kriminal, ojo pidana. Yang geremeng-geremeng sidik, wajan berarti pimpin Rasulullah, di pimpin Abu. Umpama diganti Nabi Musa, wae masalah. Umpama diganti Nabi Ibrahim, masalah. Diganti Sayyidul Awalin. Tapi setelah itu dibuka pintu istihad lagi sing masalah. Karena masalah ilmu istihad itu baik, tapi yang aplikasi enggak baik. Abu Bakar itu orang yang Islam awal sama yang barusan Islam ketika jadi ASN atau PNS itu gajinya sama karena pikirannya sama-sama profesi PNS pegawai negeri dulu ya mulai ada pegawai negeri kan ada ASN. Umar nentang kaifatu sawi man qatala rasulullah wa baina man qatala ma rasulillah, bagaimana mungkin orang yang sejarahnya merangi Nabi kayak Abu Sufyan kan lama merangi Nabi kemudian pada Fatih Mekah nama Islam. Banyak Khalid bin Walid nentang Nabi kayak gitu. Badu pada peristiwa Uhud baru Islam. Dibanding kayak Ali yang mulai kecil Islam, Abu Bakar yang mulai awal Islam, Utsman mulai awal Islam. Masa gajinya sama? Jawab Abu Bakar enak, kebaikan mereka ajruhum ala Allah. Urusan kebaikan tuh pahalanya indah. Ini sana profesi kok. Kalau jenis pekerjaannya sama ya gajinya harus sama, profesinya sama. Abu Bakar karena beliau yang khalifah dikdok keputusannya begitu. Umar gak wani nentang. Menawa ya rada gremeng menawa. Tenan bareng Umar mimpin pidato pertama kebijakan gaji rubah. Saya orang yang tidak akan menyamakan orang yang dulu musuhi Rasulullah kemudian sama dengan orang yang selama ini gak tahu musuhi Rasulullah. Gajine beda. Seragamnya beda. Wong asal usule beda. Wes rubah. Lah dhisik kok sampean kok setuju Abu Bakar? Lah pemimpinnya ra aku. Aku kon biye wong sing sing artine sekarang kan presiden ya ben saiki sing waliul am. Dadi kunane kuno iku ya wis ono. Abu Bakar Umar sono riak-riak cocok ra cocok setengah ra cocok. Puncake konflik ketika Sidina Ali mbek Sidina Muawiyah. Masyur, barang konflik, ya semua ngakeh, ngakeh kalau yang matur ya rontok kurang ajar, tapi masuk akal, kadang kurang ajar ya masuk akal. Ya Amirul Mukminin, dulu itu dipimpin Abu Bakar Umar tuh gak kayak gini, gak kacau gini, ketika engkau yang mimpin kok kacau. Sayyidina Ali kan terkenal pinter diskusi, pinter dialog. Firas babe, nopo, zaman dipimpin Abu Bakar, rakyatnya apik-apik kayak aku. Pas aku mimpin rakyatnya kaya gue. Artinya si Dinali tahu sebetulnya benih-benih konflik itu sudah ada. Zaman manapun benih-benih konflik itu sudah ada. Tapi rakyatnya apik-apik kaya aku. Zaman Abu Bakar mim, warang sing mimpin aku rakyatnya kaya gue, rai-rai konflik. Akhirnya menengah gimpun buat tentang ket malih pun. Jadi misalnya kudus zaman Raden Asnawi ini, zaman Mbak Arwani ini, kok zaman Hamdani ini. Macam, nah itu salah pemimpinnya. Hamdani salah pemimpinnya. Orang salah rakyatnya. Rakyatnya apa? Ya kersane jenengan ngerti, jadi ngelola Islam. Malah, makanya era sahabat, Nabi itu nak sholat ngimami terus. Tapi era sahabat pun kata Abu Bakar sering makmum kalian Salim Maulah Hudzaifah. Beberapa sahabat top Umar makmum Ubay bin Ka'ab. Kok ora niru Nabi sing ketika beliau pemimpin jadi imam terus mergo alasane piye? Wong diimami Nabi ku seneng. Dene mbok imami kuwe terus engko sele yo yo wong kadang yo ora cocok barang, kadang beda capresing lu yo sampe makmum rada berat. Apa meneh beda para salike Ka'bah imami PSI kan yo bingung gue. Utawa walian ke PSI imami terus sapa kan yo bingung. Sing sitok misalnya darani maulid sunat, sitok darani bid'ah terus imam mbek makmum kan yo bingung.
moh aku makmum sing ngaramno maulid. Lah sing ngaramno maulid moh makmum sing bid'ah. Ribet kan nak nuruti kumpul iku ribet. Tapi kudu dikelola. Cak urusan salat tok kono barangku ya ora apa. Sementing gak madhep ngetan wis ribet ora kasuwen. Nah semenjak itu yang dipopulerkan sahabat sudah sallu khalfa kulli barrin wa fajirin, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Jadi era itu sahabat sudah mempopulerkan hadis-hadis itu. Karena ini urusan sosial itu repot. Mboten kita sing ngaji niki, wa kafara man kafar. Ketika Abu Bakar mimpin itu pertama itu pemberontakan. Ya karena mbah dipimpin Kanjeng Nabi. Mandate Kanjeng Nabi langsung Allah. Wong roh Nabi wis suwene. Sama tak cerita ini ben kowe iri lah. Wis kowe iri lah, ya mesti iri, tapi iri sing sunat, iri sing sunat, mboten iri sing haram. Mbah men ate cerita. Aku tau dibantah wong. Jenengan wis sugih kok tiang salam tembel teng jenengan. Kiye-kiye melarat ora entuk salam tembel. Cerita iki kiye melarat. Jare Mbah men, sakjane cara hukum, iku nyalami tembel ya kiye melarat sing sugih ora usah. Masalahe wonge ora kepengin ngekeki kowe iku ora kepengin. Kowe lek ora percaya takono. Wong sugih ditakoki. Mestine kowe jenengan nyukani tiang kiye-kiye sing melarat mboten kiye sugih. Kulo mboten kepengin, roh raine pun mboten kepengin. Antine wong nak wis kramat. Sopo sing ngeroki Hamid Pasuruan. Roh Mbah Mun. Uyus sudah ngerti nek Hamid wong sugih tapi wong delok ku kepengin ngatur-ngaturi. Terus Mbah Mun nak guyon, ngono iku ya terus iku. Nek ngaturi iki gedhe 20.000 ya kok terus ra pantes. Kepengine iku 100.000 ora 100.000. Ten arep di marat, ah kayak 20.000 wis seneng. Wis dene cara fikih kan ora ngono. Tapi ora seneng. Akhirnya si melarat, nggih, tangen-angen dipun. Terus cerita sing ki melarat utir to. Kula nggih ngoten iki, kula nggadah mantu sugih. Niku kula sukane tanah, tak sukane toko nggih investasi. Mergo hoki, enak mantu kula sing melarat tak baro, tak ki opo entek. Lho perkara ne. Dong nggih tak maksud. Lah kiai yo padha, kiai nek wis koyo Mbah Mun, Mbah Hamid. Kiai sak kiai yo pantes kabeh. Mulane pondok yo pantes, pidato yo pantes, dakwah yo pantes. Nggih pondok yo ana santrine. Anak kiai bakat raduwe iku mbok gawe madrasah yo mati, engko mbok gawe nopo yo mati. Maksude ngene, mbok sanut pangeran ngono niku wilayahe pangeran kiai menengahe no. Nah, padha iki bali nang zaman Kanjeng Nabi. Nabi ku ganteng, pol gantenge, menarik. Wong paling medhit nek ora Nabi kepen ngekeki. Wis paling medhit sak donya. Iku nek ora Nabi kepen ngekeki. Bareng sing mimpin Abu Bakar domo. Lho kok sik, aku dhisik zakat Nabi mergo nabine Nabi, engko ora Nabi. Lho ngene kuwi yo ana. Moden. Lah kena apa nak Nabi kok gelem? Lho Nabi ku dijamin pangeran khut min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli alaihim inna salataka sakanul lahum. Mergo dungane Nabi ku mandi, engko ora Nabi. Abu Bakar tak kenakan ya, rodo bener cek ini. Iku hebatnya Abu Bakar. Buatin sampean bener roh. Nak ngiyai itu bener mikir lah. Nah, aku aja. Zaman mbah iki gue lem, aku ragil lu beto tuh beto. Beto kok cuma ada no. Lah, aku akhirnya pertama ono fikih bugot, nama fikih. Pertama fikih bugot tuh Abu Bakar itu. Coro Jawa ini ngamuk, mbak uangnya saya kira gelem zakat. Bareng dia mau alasannya masuk akal. Ngeten rian, pengen rian. Kalau nu gelem zakat tak titip no Nabi, mungkin Nabi ku kekasih Allah. Dungane langsung dilak reaksi langit. Mungkin dengan boten. Akhirnya aku dulu. Repot gak habis. Dong kan? Ya misalnya kita rasa tersinggung. Misalnya kalau ngaji muslim ini kan saya ngaji kata. Terus buat genti-genti kamdani. Sing teko lorong. Loroe ngenteni dirayu menawa ya ana bonuse barang ngenteni kebodohan makelah lah loroe ya ngenteni idiot kebodohan apa nek terus muni zaman Gus Pak itu gelem ngaji zaman aku ora gelem kira-kira wong guyu gak kira-kira lho kok tekem lho kowe kok mas lho ora padha kok di dong ya? Maksudnya wa kafara man kafara itu normal kenapa? Secara hukum sosial itu mergo bar sayyidul awalin wal akhirin dipimpin Abu Bakar itu hebat, sehebat-hebat dan beliau sadar oh, tenggene Sunan Nasa'i ketika ada yang lawan kemudian ada loyalis yang mau nyuwun sewu cara saiki merangi, mau ditangkapi Abu
Bakar ngendikan ora lesa dalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sing nentang aku rasa mbok tangkep, asal tidak pidana, tidak kriminal ndak usah Anda tangkep. Mergo sing nentang aku iku ora kafir. Beda sing nentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku insofe Abu Bakar. Umar ge ngoten ngendikan yang sama. Wong ora padha kok di jadi itu penting, ya pentingnya ngaji penjenengan urus duduk perkara ini ngurah podo kok di kan oh zaman bahasa melurus kabeh saya kok ada yang lurus, ada yang ngurah mau bahasa mau pada no saya ngurah podo kok di pada dunia saya kira kayak zaman Kanjeng Nabi malah ribet meneng zaman kok Abu Bakar era kayak Kanjeng Nabi mana zaman akhir oh Kudus era kayak zaman Sunan Kudus. Iya, zaman itu wali kok pada anakku. Yo, yo ngomong sing bener, sing bener zaman Sunan Kudus rapodo be zaman saiki ku normal, loh. Nopo? Normal kabe. Kok aku yang ini ngaji mergo bingung normal. Normal kabe. Yo, kayak enteng ya dunia, nopo? Enteng gak dunia ku? Enteng biasa. Kok aku ini tentang bojo, ya enteng lah. Di sini kurang menderita, cok melok bapak embo. Lah saya gimana melok kue? Menderita. Lagu wajib menentang, macam apa? Wajib menentang. Wajib, wajib lah. Mau zaman melok bapak ibu bagian era karuan. Barang melok makhluk gaib itu terus. Normalnya kau nentang. Melok bapak ibu enak era karuan. Jaluk duit, apa yang dituruti, gak mikir bareng melok gue, mbok jak mergawe loro kabe iku wajib nentang, apa? Wajib jaman melok bapak ibu ada diutang bareng melok gue wajib, wajib ya, jadi kayak ben ngerti, jadi masalah sosial itu perbedaan itu apa? Normal, apa perbedaan itu? Lah ning hadil ummah niku istihad diregani. Iki wau. Kowe aja salat ngasar sampai tok Bani Quraidho. Sebelum Bani Quraidho waktu asar itu habis. Separuh salat, separuh tidak dan semuanya dibenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu menyangkut wilayah napa istihad. Masalah istihad. Jadi istihad itu wilayah sing enggak pernah jelas. Ya mau. Ono preman nyun sewu tatonan. Terus lagi tobat seneng azan. Bisa aja kiai setempat setuju. Barokai adzan dan izin balik preman. Tapi bisa saja kiai setempat tidak setuju ngelak-ngelak imet. Sawai kambuh padahal muadzin. Lang ini kan wilayah sih nggak mungkin orang sependapat dong wilayah-wilayah sosial. Podo ora jelas kan. Analisis Anda tidak mesti faktual. Analisis orang lain tidak mesti faktual. Kan KB itu donan berdasar kemungkinan kan. Paham ya? Bojomu yang ngono seneng kowe iku prospek ta ora jasa. Ternyata seneng kowe kena nggo kongkonan. Yo wis. Lho ana lho wong sugih di mantu wong maju tak takok lho jenengan wong marat ngono kok mbok mantu. Enak Gus dadi karyawan ra bayar jare. Aman kok jogo Tegal kon mergawe. Nak mantuku sugih terus meleteni aku. Nang ngene buruh halus jare. Buruh halus iki kongkaan kongkon jare buruh halus. Aco. Lah sing mantune tak takok yo kurang ajar. Lho kok gelem dadi buruh halus? Tenang Gus, gak suwe mertuaku mati warisan. Jadi gak kuwi mertua aku mati warisan. Lho padha ora bener iki. Pak. Yo penak wae urusan sosial yo penak. Penak. Ora urusan akidah ya apa? Jebule mantune klunak-klunuk lah perhitungane ya mateng apa? Tenang Gus gak suwe jare apa? Repot. Ya. Kula nu gadah kitab tentang prilakune wong-wong. Jenenge iku Hikayatul Arab, Nawadirul Arab. Oh lucu-lucu critane. Ternyata wong Arab wong Jawa iku padha bab sosial iku lucu. Jenenge Nawadirul Arab. Dadi padha urusan sosial iku hitung-hitungane iku. Ya wis. Wis ono raja, senengane rabi, raja seneng rabi kan kesampaian. Ono perawan desa, cara Jawa, cara saiki mungkin pacaran. Apa dirabi raja iku sempeti. Rojo suka seneng aneh rabi. Jadi apa matur rawani. Tapi terkenal rojo iki gengsinan. Gak tahu gelem rabi wong sing tipan. Berarti bapak apa kayak tipan. Biar joya pikir amel. Akhirnya ngomong biar rojo ini. Cara ya Sultan. Ya, ya.
kaifa tangkihuha wa qad ra'aitu qabalaha rajulun. Kok iso mbok nikah panjenengan rajul, aku tau ora diambung rajulun. Rajulun wong lanang. Qabalaha rajulun. Wong moh dene, moh aku tipake wong moh. Tipak diambung tok iku moh. Qabalaha iku diambung tok. Suatu saat canom iki ngrabise iku. Baca ayu desa. Mbok Sri wa sapa jenenge? Ngono tak kok wong arep kok Sri lho Gus Arab Jawa ngono. Tipuaran ya. Oh wong larang ra digwengsi. Wong lanang gak diharga diri, tipake diambung wong kok gel. Si canom memang rajin atad dirimani rajul, kowe roh lanang sing ngambung. Wa abuhe, iku bapake. Wah, semanis. Darani bojone kan gak kena. Kowe roh sing ngambung iku sapa? Iku rajul iku. Wah, semane atuh aku rak terus maksudnya. Pasti nek sing ngambung terima bapake rak. Jadi kunane kuno, nah urusan sosial itu bulat terus ngandel aku. Kunane ku. Mulane zaman sahabat zaman ideal, tapi konflik itu tidak bisa dihilangkan. Lani kalau suwun suwe masalah pilpres pemilu sing biasa masalah apa sosial lor akida sih seneng milih sopo milih santai lah. No. Jenenge pesta santai milih. Bar getun ya tenang. Lho soalnya bar milih getun, aku bar rabi ayo getun, bojomu yo getun. Getun itu biasa kan. Ke bar rabi patang tahun tok wong iku getun to, getun. Bojomu luwih getun. Jute donya yo mlaku, anak itu tetep akeh. Munamuni kecewa yo anak tetep. Tukaran terus anake yo. Akeh. Ayo, kayak kecewa juga tetap presidenem, presiden mangkel juga tetap rakyat. Mas biasa wae. Kados kulon kecewa mbek sampean iki tetap santri sing go muslim ngalor ngidul sapa. Biasa wae no. Ya dadi aja nganggep kafir tiyang Arab niku geger nggih normal bar dipimpin Kanjeng Nabi. Mane fa kafaro man kafaro minal Arab. Ojo maksude ojo mbok amati serius sing dianggep ae hukum sosial, apa dianggep ae napa hukum napa? Sosial. Terus cerita kedua Nabi Yuwa Harun. Ini contoh paling nyata. Nabi Musa itu Nabi bukan Nabi kan? Nabi Harun gak? Nabi. Nabi Musa ini namung iktikaf. Cara saya ini semedi patang puluh dino. Ini kok kaumnya kafir meneh. Mergo dipimpin Nabi Harun. Nabi loh bukan Nabi Bakar. Nabi. Bareng itu wamu abe Nabi Harun. Kowe kok tak pimpin aku kok terus nyembah anak pedet. Lan nabroha alaihi akifin hatta yarji ailaina Musa. Sing pemimpinku Musa, kowe pemimpin alternatif moh. Nabi, Nabi Harun nabi. Jadi masalah sosial ruwet padha nabine ku. Sip-sipan ora gelem. Tak jenenge manusa ya lho, jenenge manusa ya lho. Sip-sipan. Maksude kowe ku pengganti-pengganti kula sampean aku mati terus kowe ngaji terus ngaji loro terus yo kecewa. Cuman Gus pokoke ngaji sama aku ora masalahnya apa? Yo masalahnya di kamu. Raine yo beda, nasabe yo beda, alime yo beda, daftar ning Loh Mahfute yo beda. Soal kan Loh Mahfud ditulis Gus ba alimun kowe terus jahilun. Terus ana malaikat sing sentimen tambah murak kabun. Gak terima, jahilun tok ora terima. Ditambahi. Murakat. Lah kon terus ngefek. Malaikat Mikail kabeh yang terus ngefek berdasar Allah Mahfud itu kan terus ngefek. Itu tidak ra bodho kok jadi. Padahal wis biasa. Biasa wae. Mane kula suweneng ambek ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suweneng. Mereka itu insaf, gak pernah kepengin distarakno Kanjeng Nabi. Lah saiki malah wong walian ku. Wayah jare koyo Kanjeng. Maksudnya koyo nabi ku sing mirip lah. Nabi ku sekali nikah sing dinikahi ku yo bangga, mertuane yo bangga, ipene yo bangga. Rasulullah ketika nikahi Ummi Habibah, Sayyidah Romlah, putrine Abi Sufyan. Koyo apa Abi Sufyan musuhi Kanjeng Nabi bareng dadi mertuane bangga. Wong kok dadi mertuane pemimpin sak donya. Ipene yo bangga maaf ya. Lah saiki kowe ngono tak ora terus. Sale wong mbok wayah kowe, bangga apa musibah jawab. Bangga apa musibah? Untuk duit ta ora? Wis ra untuk duit tok masalah. Dong ya.
Yeah. Maksudnya saya serah paham lah, pokoknya ngono. Menara bodoh jadi. Buang ke uang Banil Mustolik, buang ke. Ya misalnya zaman akhir uang dirabi, diwayo uang alim, alama. Mertuanya ya bangga. So anakku sudah digesah, kan perkem era putuku wiskus. Uang awam, diwayo kiai, jadi mertua, alhamdulillah era putuku wiskus. So bentuwa jadi kiai. Berarti aku baik kiai, kan keren. Kan? Darang bawa ayah kowe, waduh. Kiamat. Waduh. Waduh, ngono dolan. Kiamat. Waduh kiamat. Iso jalu fok nati ki cerita. Cerita sosial. Lah Ibnu Khaldun gak dianggap bapak sosiologi napa bapak? Sosiologi. Beliau di karangan Mukadimah Ibnu Khaldun tentang cerita fase-fase. Jadi pola-pola sosial mulai Nabi Adam nanti. Dan itu hebat. Nabi Adam dia anak loro, jenenge Qabil bin Habil. Iku tukarane seperkara wedoan. Wis ngono-ngono. Kok Qabil ganteng, dintukno lak budhe ku elek. Habil iku ora pati ganteng untuk iklimah iku ayo. Geger. Geger pertama ya perkara. Lho kok putu-putune terus ngono iki. Wis ana ngono ya san. Mulane Syarif Ibnu Khaldun nak ndelok dunya iku wis tenang, ngapa? Terus budaya tertua manusia itu ya tukaran. Qabil Habil anak Nabi Adam. Ya wis tukaran. Dadi tukaran sedurunge gawe yayasan gawe pondok iku. Wis tukaran. Dadi gawe pondok pe tukaran dhisik ndi? Dadi tukaran budaya tertua manusia. Nah, terus agama teko iku ditata aja ngono. Nek tukaran aja bacok-bacokan, aja pidana. Ya gremeng-gremeng sithik. Terus digawe bedal-bedal guri sidik sementing ora pidana ora. Terus diatur intas dan ibu kabahira matun hauna anhu kafir angkum saya hatiku. Nak tukaran dosa terbesar mateni ya nak ngrasani tok lumayan kok. Rasani ora usah ngelek-ngelek ismu. Sadet ra jelas. Sadet ngrasani hamdani ra jelas. Kan penak nang rasani ngono kan penak. Tok nak muni bajingan kan kasaran. Ini bocah ra jelas. Kok mertua mangkel lebih ku semantuk iku ra jelas. Mertua mantu yang rasanya semertua aku itu. Wis ngono tok kan enteng kok. Ojo terus muni wah mertuaku pengkhianat kan apa. Ojo le mertuaku iku ora jelas. Karwan mantu kere ora nang dikai warisan iku piye Mas? Dadi penak lah napa? Penak. Ya dadi wa kafara man kafaron kula suwun anggap napa normal. Maksudnya guys. Wow, inna sholataka sakanul. Jadi nganti mereka do wong paling medhit iku nak roh Kanjeng Nabi iku tetep kepengin ngekeki. Sing jenis medhit lho. Sing jenis lomo kan karuan. Lah yang jenis lomo ini ketika dipimpin Abu Bakar iki tetep zakat, manjen jenise wis. Nah sing jenis medhit sing zaman Nabi kerso zakat, zaman Abu Bakar gak kerso. Alasane zaman Kanjeng Nabi iku inna sholataka sakanulahu nak bar ngekei zakat didongakno Nabi ku mari uripe tenang. Lah iki mau terima Abu Bakar jare wong iki. Wane pertama masalah sing dihadapi Abu Bakar ya urusan keuangan ning dinggon wong ngetokno dhuwit iku iman. Mulane iki nek dadi kiai aja kakean tarikan. Kanca akrab pelah nek sebut tarik ketok asline. Mertuam sayang kowe lah nek mbok jaluk idonya tetep ketok asline. Mantu mau namuni takdir mertua nak jalu idue yo ketok asli ini dong ini menerangin agak colok orang paham pak. Pertama Abu Bakar ngadepi masalah yo urusan duwe dong be hangel temen terang nopo ya. Ya jadi kuno nih kuno perkoroh yo duwe iku bareng ono tari anu wes. Lah ya mau zakat tak perkoroh mau ngetok no. Bakas zakat intinya itu yang mau ngetok no. Lah pangeran bayangno manusa iku medhit. Lane dhewe pangeran, aku iki pangeranem sing ngekeki donya kowe iku ya aku jare pangeran. Tapi iyas alkumuha fayufikum mesti tabukhalu jare kok. Ini dhewe pangeran lho. Iyas alkumuha fayufikum tabukhalu. Nah aku njaluk dhuwit kowe kok 100% mesti kowe medhit padahal dhuwit iku aku. Wong aku pangeran jare. Mulane Allah wajibno zakat mau 2% setengah zakat tijaroh misalnya utawa zakat. Rubu lho apa? Usur. Mergo aku wis pirsa nak kuwi tak jaluki kabeh yo. Mah. Wong aku sing pangerane jaluki sithik kowe trimo kiai kok jalukmu akeh ngono kira-kira ngono.
pedang ya. Serasa. Jadi aku sing pangerane jaluk ku mok sithik. Terima kiai jaluk mukhib bin Samunaki iku piye maksud tem iku piye? Mesti tabukhul ngono. Mesti medhit. Pangeran wis jaluk sithik setahun pisan. Kowe jaluk akeh keseringan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi iyas al-gumuha fayufikum tabkholu wa yukhris adwanakum. Jadi akhirnya iku pengiran. Makanya medir itu dikelola sing apik, dunia dikelola sing apik. Makanya Nabi ditakok itu yang kalau aku pengen disenangi Allah, disenangi manusia. Jadi Nabi lucu. Izzat fit dunia yukhibbaka Allah, wazzat fi ma'indan nas yukhibbakan nas. Kowe itu konco akrab. Wah akrab sudah bilang. Nyileh mobil ratau, nyileh duit ratau. Oke kancana nak nyaman. Tapi akrab wa sudah langit. Semen, saya ini nilai Alphard, saya ini nilai Innova, saya ini nilai 2 juta, saya ini 500. Orang nanti seminggu tak kebal Allah. Saya aku akrab 10 tahun, lancar. Ujung-ujungnya karena apa? Tidak mengganggu hartanya kan? Saya ini jajal, 10 tahun akrab gak tahu ganggu hartanya. Hari ini jajal. Cile duit, misalnya sing suka, cile duit 1 juta. Besok mobilnya tak anggu seminggu. Waduh, mesti. Nara oleh, jadi akrab disilai kok rak. Tak tapi entek. Mulane wasiat fi ma internas yo hebatan. Sekarang aku pengen disenengi wong, ojo delok dunyane, ojo kepengen dunyane. Mesti selamat. Karena itu wilayah paling sensitif, wilayah paling sensitif. Iku Kanjeng Nabi. Mulane kula nu kepengen akrab mbek tiyang wis ngaji, ngaji seliyane mboten penting, sak penting dunya sak penting. Nak terakhir rezekiku ra tok aku tapi ben sing atur pangeran, jangan karena tomak kita, ben pangeran sing atur yang gerakno pangeran. Nusaman iku istibakas kali Nabi izzat fi dunya yuhibbakan nas yuhibbakallah wazzat fi ma'indannas yuhibbakan nas ya jogeman seneng barangnya wong liya karena mesti risi misalnya kayak di motornya saya rasa Alphard motor elek motor butuh motor nganggur kan? Ya nganggur tak silai kan? Ya jebulnya sore-sore bujumu ngajak tuku bakso atau anak merewel jaluk ning alun-alun masalah enggak? Masalah bagi kamu kan penting dolan no bojo mumpung gelem dolan wingi-wingi tukaran dan piro-piro gelem kok gonjakno ora isin di bojo kowe kan peristiwa penting kok ora isin nak bojone kowe tampil depan umum wah iku hebat apa luar biasa jebule motor disileh wah iku ya masalah dong ya. Jadi izzat fi dunya yuhibbaka Allah wa izzat fi ma indanas yuhibbakan nas. Kena ora kepengin digedengi wong, aja geman kepengin barangi wong. Wis lah. Wis aku dadi kiai paling istiqomah ning masjid Jamek. Masjid di wae. Bareng ngono kowe matur. Wakrab kowe. Ih, sekali-kali kula tak ngimami seminggu. Entek kowe. Wong derajate ndekne dadi imam kok mbok jaluk yo. Wong derajate ndekne mbok dadi imam kok mbok bocah ora sopan. Mulane Nabi nak ngajari hebat. Kowe aja geman ngimami wong sing ning wilayah. Dadi nek dolan ning gone kampung, ana kiai masjid ki aja geman ngimami. Kecuali nganggo ridane wong iku mergo wong iki derajate dadi imam wis dehem kok ado wong adek ngono tok kok mbok iri. Lha derajat ngono kok mbok. Sing apik lah pokoke derajate wong aja ganggu, paham nggih? Derajate wong aja. Nah, padha sahabat nggih ngoten. Ketika dipimpin Rasulullah itu terhormat. Karena dipimpin Rasulullah Sayyidul Awalin. Lah saiki dipimpin padha sahabat. Mulane terus lahirno friksi. Jare wong Ansor minna amir wa minkum amir. Ya saiki wong Ansor dipimpin dhewe, wong Muhajirin dipimpin. Meskipun pada akhirnya bisa dipersatukan. Tapi tetap awal lahir bukot, awal lahir pemberontakan itu awal Abu Bakar ngenteni Rasulullah. Dan itu tidak kesalahan Abu Bakar, murni gawanan sosiologi manusia. Maksudnya justru penjelasan kula nggak dikno jenengan hormat sahabat. Oh Joko terus, memang Abu Bakar kurang cakep, bento kowe namene. Iku ora urusan ngono, mboten urusan ngono. Wis ora usah ado-ado contoh Rasulullah, misalnya kok kula terus digenti Kang Ali, digenti Hamdani, wis saleh lah. Soleh atau salah tetap tuntas gak? Wih masalah psikologi no? Berarti pimpin Sayyidul Anbiya al-Mursalin ya wang berarti pimpin Nabi Musa
bareng Nabi Musa itu kamu 40 dino dipimpin Nabi Harun. Gak gelem. Bareng kon tobat, ojo nyembah anak pedet le, wong aku iku nabi, ajarane padha ora lah nyembah nyembah makhluk. Sik engko ngenteni Nabi Musa anak mulai ngenteni engko. Lan nabruha alaihi aqifina hatta yarji ilaina Musa. Sikono. Wis jajal kula-kula misale ning Mekah umroh apa-apa misale. Terus ngaji Sahih Muslim iki ke milih libur ta milih digenteni Hamdani. Gak jawab ben misale. Milih apa? Ke milih apa? Milih apa? Kandani. Milih apa milih apa? Eh coba to. Jujur kan? Untuk pakai ini. Kandani kok jenenge donya iki ngono. Padahal ngaji apik ta elek. Abe, kenapa? Mohon kalau terus nongati. Mohon itu sementing roh keterangan apa wakafaroman persane jiran agak pun normal. Paman kau lewah hisab Allah. Hatta sana Ahmad bin Abdul Badul Ghafaron Abdul Aziz Ani Atar Wardi Anil Alahaun. Hatta sana Mister Malaf Dulu. Hatta sana Aziz bin Zaid Anil Alah bin Abdul Rahman bin Yaqub Anan Nabi Ran Rasulullah kau umir tu anu kau tilana sada syaitu Allah ilai Allah wa yuminu bi wa bima jitu bi wa yuminu lan iman sebuah ngangkai bi iklan yang sun wa bima lan kelam berkoro jitu kang teko sebuah yang sun bi iklan ma fa'idha fa'adu dhalika asamu minni neko sebuah ngangkai minni dima'ahum wa'ambalahum ila bihaqya wa hisabu alamu. Hadatsana Abu Bakar abin Nabi Syaibah wa hadatsana Hafiz bin Anil Amas an Nabi Sufyan an Jabir an Bisal an berkata Rasulullah umirtu an uqatil nas bimis hadis ibn Sayyab an Abi Raha'un khani utahwilu sanad bin dasanad wa hadatsana Abu Bakar bin Nabi Syaibah hadatsana Abi Hawan wa hadatsana Muhammad bin Sana'at dan Abdurrahman an Ibn Mahdi kala jami'an hadatsana Sufyan an Nabi Zubair an Jabir kala Rasulullah umirtu an uqatil nas hatta yakulu la ilahi Allah fa idha qalu la ilahi Allah asamu mongkong reksa subahke mini dimahmu amalam ilabi haqqiyah. Pokoknya orang yang semuanya syahadat kita harus menjaga kehormatan mereka. Kau hisabu malam semua qura'a innama anta mudzakir lasta alaihim bin syaitan. Jadi Islam itu ngajar no kebenaran itu dibawa secara damai secara baik karena Islam gak suka pemaksaan. Innama anta mudzakir mok kowe iku ngeling notok lasta ora ana sira Muhammad alih mengatasi kufar bi musaitir kelan wong sing nguasai sing otoriter wilayah kebenaran wilayah sing kota bayana rusdu minal ghaib. Dadi ora usah la ikrohan apa fiti ora usah ana pemaksaan ke sing bener wis ketara bener sing salah wis ketara salah. Hadatsana Abu Hasan al-Isma'i wa Malik bin Anas hadatsana Abdul Malik bin Subhan Subhan al-Waqid bin Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar an Abi an Abdullah bin Umar qol qala Rasul umirtu an uqatil an nasata syaitu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimus salat wa yutuz zakat fa idza fa'alu asamu inni tiyama ahum amalahum ila bi haqqi wa hisab wa la wa hadatsana Suwaid bin Sa'id wa Ibn Abi Umar qala hadatsana Marwan terus yakniya ni ngersan sapa ngake al-Fazari ya Nabi Malik anabi qol samit Rasul yaqul man qala la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa man bima lan perkara yuk batu kang den sembah apa ma min dunillah sang saliyana Allah haruma mongko haram wa mal hudunyane wong wa damulan darai wong wa hisabu ala Allah. Maksudnya ngenten nggih intinya Islam itu menyembah Allah dan mengyakini selain Allah itu ndak sah disembah mana wa kafara bima yu'badu min dunillah napa wa kafara bima yu'badu min dunillah. Jadi intinya Islam itu tidak mensetarakan Allah dengan yang lain. Jadi misalnya ana wong percaya akeh atau percaya keris, iku ora iso mbok arani musyrik, mergo tidak akan mensetarakan itu dengan Allah. Ya semua darah ini barang penting, macam duit ini dunia mau iku. Jadi wah keris ini jimat di sudut no loro ya mesti lorong leker-leker no ora loro bi. Apa mana yang gereng wah? Balarane ra karuan. Iku ra krono jaduk. Tapi coba arani kafir, kalau terang nong ya. Asroka yusriku isrokan, darani isrik musrik itu menstarakan apa? Dan Allah itu tersinggung karena Allah itu zat yang tidak tertandingi. Makanya ketika Allah ngeritik orang kafir itu ngedikan balhum kaumu ya'dilun apa? Balhum kaumu ya'dilun. Mereka adalah komunitas yang menstarakan Allah dengan yang lain tuh. Allah itu enggak mungkin kan setara dengan yang wujudnya paling awal, reputasinya pencipta langit bumi, kan enggak mungkin ada kekuatan yang menandingi Allah. Namane wong Islam kabeh yakin mukhalafatul hawadits. Allah iku kudrah ana irada. Kemudian manusa iku wong dhisik seneng keris, saiki seneng ATM.
podo-podo ora tenang. Wong dhisik metu ra nggo keris ora tenang. Saiki nek ra nggo ATM ora tenang. Lah nek arane musyrik kamu musyrik. Kabeh lah bojomu podo ke mulai nek ra ono bojo ya ora tenang. Tapi nek bojomu lagi ngamuk ke mulai ya ora tenang. Maksudnya ku ya akeh makhluk-makhluk sing dadi ana tenang mbek ora. Tapi kowe tetep yakin kabeh iku ora setara mbek Allah. Asal ijek Islam kowe yakin kabeh ora setara mbek Allah. Kowe di neraka. Wedi kan? Kowe di bojo kan? Malah luwe di bojo neraka somben kowe ora mesti naike karuan. Maksudnya itu yang penting itu sampai kita ngalami balhum kaumu ya'adilun balhum kan pertama Allah cerita amman khalaqas samawati wal ardo masa Tuhan yang reputasinya bikin langit bumi terus wa anzara laku minas samai ma'an dan menurunkan air terus fa'ambat nabi hada'iko lada baja kemudian Allah menurunkan air dan menumbuhkan beberapa tanaman. Terus Allah ngendikan a'ilahumma Allah, reputasi ini kan hanya saya sebagai Tuhan. Kata Allah, reputasi ini hanya saya sebagai Tuhan. Masa kemudian ada orang atau komunitas atau sekelompok orang yang menstarakan saya dengan yang lain. Ya Allah tersinggung, aku itu pangeran. Reputasiku gak akan tertandingi. Wujudku ya gak akan tertandingi. Weh, saya ini kue dikeris. Kue kan gak tahu kan mengimani nak wujud dikeris bareng Allah kan betul mungkin. Ya protol, nak gak diubah ya gereng. Nak suruh ya digolekno. Kembang paham ya gak diurusi yo ngereng putuh nak bareng ono sing tuku larang yo mbok dol lha masa setara mbek pangeran kok didol. Jadi itu kan urusan psikologi, maksudnya psikologi ini wong dhisik nak gak go keris gak tenang nak kowe nak saiki ra go ATM wong dhisik nak metu ra go keris gak tenang kowe saiki nak metu sesel sing biasa tawakal lah metu ra go duwe ra go ATM ra go HP. Nah, nggih, yo lingah-lingah modele ngono. Iki lho sing bareng ngaji tauhid lah. Wong kudus lah ora usah wong ado. Nah wong ado tambah lingah-lingah. Wong kudus lah, ora usah bayangno wong NTT. Wong NTT ning alun-alun kudus, gak nggo ATM, gak nggo HP, gak nggo dhuwit. Lingah-lingah to. Nggih, terus mbok anggap kafir kok itimat alal khalqi. Yo normal ora nggo apa-apa yo lingah. Ora usah wong NTT, wong kudus lah kon ngalun-alun. Ki gelem rip takon ngalun-alun, ra nggo HP, ra nggo dhuwit, enggak apa ne. Gak nggo dhuwit lah nggo HP cek iso nelpon kancane. Gak nggo apa jeneng? Gak nggo utut. Gak sira apa? HP. ATM. Dhuwit. Utut semua, kok agak sing iso utut. Gak lingah-lingah gak? Tapi terus gue duit 5 juta, ATM misalnya 1 juta, pelit-pelit itu orang. Nah saya ini berarti penentu nih seneng mbak susami ku duit kan? Musrik itu orang misalnya. Apa? Musrik itu orang? Badan. Nah, ya sekira-kira ngomong. Tetap kayak waras, gak akan menstarakan Allah dengan ATM. Ya semua, sini kira gue ATM juga bingung. Ya biasa wae maksudnya orang usah. Tapi kowe tetap ngerti ora ono ATM ora ono dhuwit donya tetap mlaku. Mesti srengenge lho tetap mlaku. Bumi ya tetap normal. Lagi nek bayang ora ono pangeran tuntas kabeh donya. Mulane terus Allah ngitung reputasine innallaha yumsikus samawati wal ardo antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Jadi kowe masih ngowah-ngowah ning alun-alun tetap sadar. Tapi mboten apa-apa Gusti. Kula ora nggo dhuwit ora nggo ATM lho bumi tesih Gusti. Langit ge tesih. Awali kira-kira tenang Gusti tetap Allahu Akbar. Wah niki dunia baik-baik saja. Semuanya normal. Sing mboten normal kotok Gusti. Bali malam ini nikmal mola wa nikman nasir suwiridan ing Allah lan hasbiyallah. Terus wong ora darani kowe wali, mesti lagi ra duwe. Wiridan-wiridan tenan wong nafsiri. Lho gak misale ujug-ujug hamdani istighfar tengah alun-alun. Wong nafsiri ring pangeran tah ra tidur. Stres. Apa? Stres. Bingung mesti. Saiki ngono. Gak misale lho wong ngene-ngene iki terus sing alun-alun nggo tasbih wiridan. Wong darane ring pangeran tah wong bingung. Bingung. Bingung to. Lah repote nak ditakoki yo tenang. Dengaran kowe omong-omongi apa? Wah, lagi bingung.
Lapa seneng we wopo. Amalan terus pangeran gaya aturan ta'arrufir roho ya rifka fisida. Baleni ta'arrufir roho ya rifka fisida. Kowe ku eling Allah, eling pangeran ning wektu-wektu seneng. Nanti Allah pasti eling kowe ning wektu sempit. Dadi ta'aruf ila Allah fir roho ya rifka fisida. Kamu dengan Allah harus sedekat mungkin ketika seneng. Engko Allah pasti bela kowe ketika susah. Ketika susah, dan misalnya pas duitmu wakil 100 juta, bojo lagi seneng, mertua lagi seneng, terus dijak gura-gura jadi aswano yo tetap radangak tetap wiridan la ilaha illallah hasbi Allah dan duit lagi wakil bojo lagi seneng, tetap hasbi Allah nikmalah. Bariku kok melarat, Allah langsung turun tangan. Tapi nak masuk ke pelita. Ya ta'aruf ila Allah ya firroho ya rifka fisyid. Ya dadi syarat Islam la ilaha illallah wa kafara lan ngafiri sapa wong bima kelan perkara yuk badu kan jen sembah apa ma min dunila sang saliyana wa haruma malu monggo dadi terhormat mana dadi haram dadi terhormat apa malu dunyane wong wa damu lan dare wong wa hisabute hisabe wong ala wa ing atas Allah wa hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Abu Khalid al-Ahmar haun wa hadatsani Zuhair bin Harb hadatsani Yazid bin Harun kilahuma Nabi Malik anabihi annahu sami'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man wahada wa napa man terus semata karo bimisli mesti rawi sapa rawi bimisli lan sepadane hadis mutaqaddim maksudnya padha-padha terusane man wahadallah wa kafara bima yu'badu min dunil mesti ngeten nggih kula warai tauhid mulane ngapalno sifat 20 iku penting nggih ngapalno sifat 20 iku penting karena dengan cara itu kamu misalnya seneng keri seneng akik seneng apa wae tetep nganggep enggak setara dengan misalnya kaya seneng keris naga sosro ya sini apa-apa yang judul keris yang larang apa? Sabu intan kodor apa nanti? Apa ya sabu intan itu apa? Yang larang-larang keris lho keris orang samurai apa? Naga sosro empu gandring apa nih? Apa nih? Apa nih? Apa? Gak yang munyeng-munyeng apa? Kalau munyeng itu kan gue bingung lah yang rapi ini Hamdan apa nih? Ini Hamdan Pengang jagat. Pengang jagat. Dia dia mau apa? Keres-keresan biasa. Enggak kula bedhek ya. Ketika kowe yakin keris embu gandring, kowe yakin kan sing gawe sapa? Berarti ana tanggale kan? Berarti wujudun ba'da adamin apa wujudun masa kowe yakin iku mandi kowe yakin wujudnya ini setelah tidak ada artinya dengan keyakinan itu kamu menstarakan keris itu dengan Allah apa enggak? Enggak kan? Enggak sama sekali anda tahu kan? Kowe yakin sing wujud awal namun Allah nah ini wujud kita mbako sehingga keris ya anda tanggali gawe ini mpuh gandring sehingga wewe mati ya kan terus biasa apa? Soal gue ugemi gue regani ya penting ya oh, mesti hilang lah, regane larang ya. Saya misalnya keris iku regane 5.000, mbak simpen to. 5.000 cilik, 5.000 tenan. Nah, berarti mari mbak simpen iku mandine ta regane. Cak rai-rai koyo kowe lho. Intine maksud kula wis ora usah hukumi kafir, wis hukumi apa lah, pokoke aja hukumi kafir karena tetap tidak terjadi balhum kaumui ya adilun tidak akan orang Islam yang seperti ini apa sing go sahih muslim ini akan mensetarakan makhluk dengan Allah karena ketika Allah kita setara apa kita sifati wujud kidam dengan sifat kidam ini enggak tertandingi kan kidam itu wujudnya paling awal bako abadi misalnya kita keris yakin kan iso hilang kan ya yakin ngereng kan kamu gak akan yakin itu bakok no? Jual di pualu ya putung tenan di wobong ya melor tenan no? Di baro ya goreng mulai ngilangi sifat-sifat sirikku gampang pastikan sifat-sifat Allah nanti terus pertanyaan berikutnya itu nafyu syirki
Bukti ini kan awal juz 20 kan ini kata sing hafal Qurannya. Awal juz 20 kan ngoten sedanten. Pertama Allah tanglet amman khalaqas samawati wal ardo. Aku dadi pangeran, reputasiku gawe langit bumi. Terus nurono udan fa ambatna bi hadaika data baja. Terus maka nalakum antum bitu sajarah. Apakah ada kekuatan yang bisa menumbuhkan kurma, menumbuhkan pelem, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan? Namrud tuh kondangnya kaya apa? Kau usah ngomongnya kurma, kau nguripnya suket sitok. Fir'aun meletihnya ngono, kau nguripnya suket sitok. Iso gak? Nah, setelah reputasinya Allah disebut, Allah tanya, malakum antum bitu a'ilahum. Kemudian terus Allah cerita lagi, misalnya amman ja'alal ardo kororon. Sekarang ketika bumi ini kan tenang, gak ada gempa, gak ada likuifaksi. Yang bikin tenang siapa? Allah kan? Ketika Allah ngerasakno gempa, wakil presiden Amerika, mbok uang paling kuasa saat dunia iso gak menghentikan? Ndak bisa, hanya Allah yang bisa ja'alal ardo kororon. Nah, dengan reputasi Allah disebut seperti itu, ada pertanyaan, a'ilahum? Masa ada Tuhan selain Allah? Pasti kita jawab, lah apa? Terus Allah nyebut sekian reputasinya. Lah ya mulane wong alim wong paling terbebas saka syirik karena dengan menyebut reputasine Allah itu enggak akan tertandingi. Makanya Allah selalu tanya a'ilahum maaf. Lah iku awal juz 20. Nerusno sing ngaji wae teng menara. Dadi sakjane wong Islam ditunggoni Quran iku normale wis ora mungkin musyrik normale. Tapi macane kados kula wau lihat debaru ayat di ojo mau paket mau. Waqi'ah duit ora kono yasinan sing mati sapa ya maca Quran ditakono sing mati hubungane ku piye yo ya wong yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim kok terus jujuk lho kono yasinan sing mati katok cara teku katok. Tapi sing ngrameni donya ya sing ngene iki. Dinikmati wae. Kabeh ya kersane. Terus annahu sami annabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul sumadza karo bimisli mongkon nyebut sapa rawi bimisli kan sepadane iki lha.